kaya kupu satu Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Mbok Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo iku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki piye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih pelajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya? Oke, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Dok. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis mliyah, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku ndek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi ning kupingku kalem-kalem kok duri kupingku tiba. Beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa rumantene? Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbak Jula. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Dok. Enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin artinya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Dok. Wis kowe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket biyen iki kaya ngene. Ora ya kuwi anu ya gawan kok. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine ya. Ning ya kuwi aja ngane diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak wis. Ae lho. Sumpah lho, sepenting ra bisik ra karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi anu karir ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek becane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, nggih, Swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, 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 nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki deresaken nika dikomen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit Nduk Niken, sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap.
Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok, Kak. halus-halusan sik. Mungkin Nggih. gajakan atau gelangane dijenengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok kamu. Tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Mas tuh lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan Makanya. demek ini bukan karena melecehkan tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti Niken ini cemburu karo sampean lho. Lah apa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok Punya Bang. ngarepe Dido nih. Amin, amin. Muga-muga kasubadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gadokke Mbak Tatin to saiki Mas Kluthuk tak gadokke Niken aja udah ganggu. Wis ngono. Ayo. Awe. Nu. Linggo. Iya iya. Iki apa no? Nu iki duduk. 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 Ayo no. Nuker. Nuker. Terus no cah. Mbah Lincung. Oh, Mbak Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe cah. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu luwih saka ayumu cah. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok brek. Kowe wong lanang rek dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah tuh awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok Nah, neh. bener. Joke. Dodone rodok rada masuk maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dulu. Sirahe dinglu. Malah kowe blekok. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnan marang aku cah. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jikuki apa-apa. Masa mati maling. Ora. Ayo. Lanjut. Sentakan wartane. Mate kono ben ngerti ke wonge. Lah kepadene iki lho, niki Napa? niki gendeng boyo ya. Nyenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone ngono adine meneng wae. Kok boyo? Ngene piye? Lah kepadene wong niki gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing ngene boyo sinten lho? Sing ngene boyo. Lho. Lho. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Iki kelong ya kok iso. Lah malah bowe rokok ngelokno boyo. Malah aku setuju wong terayu kaya boyo tenan. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji
janjimu. Sing di omah mong wis Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung ini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipangkul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dah ketokno. Nah. Kuale. Iya. Kuale. Iya. Iya, Aku ora kan? tau mangku itu. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Dik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba? Niken ora kleru coba ngene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora. Ayo. Ayo, kati lho. Dan aku seneng dipangkul. Alah. Wis minggu asam urate kumat wis. Samrat matamu ya. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Iki kita ayu-ayu apa kok solar. Jangan itu. Oh kelekmu di bawah. Ngencek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis iso nek awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus nek Cahayu. Lanjut. Gendul-gendul. Anu silitmu angkat lho. Bariki aku pis. Kareng ndok. Sumadad ras sing Nduk, tias. ngadekan nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng ya. Boyo wong tuwa lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing jarane pijat Kene ketek iki. kene iki nget kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Nah, itu. Dok, Ya. iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudulen pus. Wah. Enggak lah, iki saya ngene saya enggak lho. Nek ngeduk iki. Nah, Oh enek setelane. setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho iki. Sek. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul kok enggak. itu tombolnya apa? Ini Ustaz pasti. Coba Dani. Dah coba ta. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, aku balik dulu kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak langsung mak. Iya deh. Tekan dia. Sumedhot re. Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit
Terima kasih matur sembah nuwun. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Gen. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Niki bapake Suminten. Ayo no. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. Aha. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedapan marang Demasi Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demasi Broto. Foto priwete kapan Rama? Oprak kok nggih foto priwet. Lah kemajuan kok. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demasi Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat esuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak nggih alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Bebas. excited loh. Sing penting Excited to Mas. Iya. Loh, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ana ing kutha, Nduk. Ayo. Nduk. Warok suara. Warok kaya aku mul. Suara kok suarane. Nduk. Salah iki. Jalan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedit. Nduk. Nah, gerokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Kita maju ngono. Nduk. Pripun kok Bapak? Sutimen. Sama ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Engso. Pripun to Rama? Ben Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Apa sih to Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula iki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi iki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing arep ready mbelung kae. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi jenenge wis. Sampan apa ora buka Facebook? Wah, Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok ndi niki
Main di. Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Walsia. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. Kowe iki kabar burung wingi kok men hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing tak percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk sik wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Apa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa kok sesuk. kowe anu Cempluk meru Mas BG. BG wis ngurusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis. Batalno. Kok dibatalke tempat iki? Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Walsia ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye bapak? Tenan kok ora jeneng bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek ora dadi mantan aku piye bapak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep bantah piye karo Adipati Bu pangkate. Pangkate bapak ki opo lho? Ora mesake karo aku. Aku wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe onang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si. Malah aku pengen nekku. Aku ngene. Aja mbok tulung to, Pak. Aja ono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. Yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto ta. Aku seneng emang karo Den Mas Wis to, Broto. mangko bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses ben. Sopo? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to menang awal dhewe ya dites dicoba. Pak, aku mana ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Bapak. Den Mas Broto. Kan. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi kok nek iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok nek iso, Pak, aku pokoke aku kudu menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Kok malah sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, liriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Wah, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliraku. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ora kaget. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe Aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah, Den Mas. Iki Aku- nganggo kabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ambil mbok nadai ngono. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku lo gawe tisu magic lho. Ten, ini Nduk. Oh, sik. Aku bapak. Utuh.
Duh, iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada mromas ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Aneh, ten aja iki bapak lu ten. Bapak, aku bapakmu. Ten. Ambine wis iki carike urut. Ten. Bapak ya, bapak ten. Aku bapak. Ten. Ten. Bapak harus senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus. Bapak. Aku ndase. Oh, yo. Den Mas Broto. Gundulmu. Apa? Ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul anu. Kok enek rame-rame opo sih? Kenapa ki Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo gene ing papan kene ana kedadian kaya makene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi ki Rama? Dina iki kowe tajak marang sedulurku tuwa. Kakek kula sentu. Yo gini. Iki piye ta? Ana sapa iki, Pak? Guru sentuh iki marang tuamu. Gula secok. Kok kula sentuh. Kula secok. Ning kuping kok rapi. Kali kok. Piye ta iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek ngolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki? Den Mas Broto. Iki ki ramaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa ta, Pak? Dina iki takjak bareng-bareng. Ayo sesuk Leko. ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek kula. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhawuhke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa no, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambut urungne entokke kowe apa aku sing mati ana ing paragane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek kula. Ora iso. Yen rambut urungne Sabetke ponolagan ilang kowe. depane kakek kula. Kowe aja atuh saka bapak. Ya, tandangan itu. Ayo, dok. Wis bapak.
khas takar. Aku nanti budek aku. Ngapa? Ape lho perane? Apik piye kenendok pite. Rendangi gares ki lho. Gares kene rasane kene langsung sembung. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, Kudu rendah ngisor ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. wis Tak waraske. Aku kaya ngakoni, wiyune. aku ngakoni kalah kakek golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Sing Mas Broto aku sida karo dadi bojoku. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing Aku borcok. bakal dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Aras. Bro. Mbak Yumu waras ten. Kaki danyang nih. Loh, kaki danyang nih danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar suker. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning teman-teman ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Buru. Hei. Hot talahot. Santai. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Lerias mantan sesuk tak usah. Sar, bleset. Mantan.
loro anake. Malah waras parah. Bapak, Napa? adus Bapak. Adus gundulmu iki. Tapi Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Cek lakon. mari aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak, aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Duk, cukup sepene, Duk. Manuke bapak kemblok. Tok tok tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikane semono, lah si Cengkuk Wasiat kadhaup dening Demasih Brata. Ya wis ngono kuwi wae. Apa dikocapke kok? Apa pendapatan ora nyukupi Anu kopi apa enggak main? Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Intawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Truk. Jarak disamperke Yo, sik dibawani. Menika kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oke. Kaya ora mikir sing kenen banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lha kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oh, oke. Jenggleng. Mangsa. Ayo, Aku umbul-umbul melambyangan. enggak tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo wis kepepet lagi lagi. Ayo, Bos. Kepepet lagi lagi. Ayo Mbak Dita, sing digelem Mas Lidik. Tambah wit. Mayone Yo. Ya. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhangaken Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, oh gerajakan kok wau. Iki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambyangan Gendeng belambyangan. Awas, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Ayo wong bedhok pitik. Dicari acara ngendi lho, Bang? Masa tabane ngene iki. Lah piye ta? Cerot. Lah jaluke piye? Kaya kritik ngono. Lah coba ayo Mbak Niken terus Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya. Jegleng Niken. Biar
Jempole tak pidet. Iki dhewe aja kena itu. Ano? Ayo. Piye? Oh ya. Ose, ayo. Stern sik ben kena aku kuwi. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jenggal iki bengok sik ngono lho. Dadi ngabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Iso kontrol ya, Mbak. Apa? Apik ngono lho. Jenggelengane dadi lho kok mosok ora seneng. Dadi nang iki. Piye? Dadi mbeyen. Jenggelengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngopo kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Terima kasih, matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk, sami. Ngomong sami tok iku ya apa. Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Gusti. Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut tak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aglar kang samyo sibuk
Pindara pingkang samudra kadya panjraing puspita